Bismillahirrahmanirrahim. Tarjamatul musannifi utawi iki iku biografine pengarang kitab Jam'ul Jawami' fi Usulil Fiqhi. Rupane Tajiddin As-Subki. Emo Airosi. Cepet Ros. Rupa utawi pengarang iku Abdul Wahhab Ibnu Aliyin kang dadi putra lanange Ali. Ibnu Abdul Kafi kang dadi putra lanange Abdul Kafi. As-Subkiyu kang bangsa Subki. Abu Nasrin kang dadi abahe Nasr. Rupane Qadil Qudoti. Qadil Qudot itu gelar. Iya, gelar. Kalau di Indonesia namanya Hakim Agung. Kalau Qadi saja itu hakim, kalau Qadil Qudot itu hakim agung. Hakimnya hakim. Qadil Qudoti kang dadi hakim agung. Al-Mu'arrihi kang ahli sejarah. Al-Bahisi kang ahli bahas. Jadi kalau dulu itu orang-orang itu alimnya gak nanggung ya, gak cuman satu ya. Kalau sekarang kan dari SMA sudah ada spesialisasi ya. Kamu IPA, kamu berarti alimnya IPA tok ya. Kamu IPS, alimnya IPS tok. Masuk kuliah jurusan lagi, kamu hukum aja ditakoni matematika gak iso. Kalau dulu orang-orang itu alimnya komplit, makanya bisa sampai di derajat mujtahid. Jadi kayak Imam Syafi'i selain misalnya ahli ini, dia juga bisa tahu soal kedokteran, beliau juga tahu soal banyak hal yang memungkinkan beliau sampai pada akhirnya ucapannya jadi hukum. Ucapannya jadi fatwa karena secara basic keilmuan sangat memumpuni sekali, secara nafsu terjaga, secara basic keilmuan memumpuni. Nah, Tajuddin As-Subki juga gitu, selain hakim agung, dia juga ahli sejarah, juga ahli membahas segala sesuatu. Wulida dan lahiraken sapa Tajuddin As-Subki fil Qahirati ing dalem Kairo. Berarti orang Mesir. Wantaqala lan pindah sinten Imam Tajuddin As-Subki ila Dimisko maring Damaskus ma'awalidihi ing dalem sertane abahe Tajuddin As-Subki. Ini sebuah kenikmatan besar, semoga kita semua dapat menikmatinya. Ayah sama anak sama-sama alim, sama-sama jadi ulama. Ayahnya Tajuddin As-Subki itu Taqiyuddin As-Subki. Ya, sama-sama masyhur. Fasakana moko manggon sinten Tajuddin As-Subki ha ing Dimisko atau Damaskus. Wa tuwfiya lan den pundhut sapa Tajuddin As-Subki biha ing dalem Damaskus. Nisbatuhu utawi nisbate Tajuddin As-Subki iku ila Subkin maring Subki. Subki itu apa? Subki itu ngecor. Ya, Subki itu ngecor, pekerjaan ngecor. Ya. Jadi gak heran kenapa orang-orang dulu itu dijulukinya
kadang-kadang dijuluki sama nisbat daerahnya, kadang-kadang sama pekerjaannya, kadang-kadang sama hal-hal yang membuat orang-orang paham, oh ini orangnya terkenalnya karena ini gitu loh. Apa itu subki? Min a'malil manufiyati, saking piro apa pekerjaane wong-wong manufiyah. Wong-wong manufiyah itu orang-orang yang ada di daerah Mesir, kayak komplek Bimisro yang dalam Mesir. Jadi orang-orang di daerah manufiyah itu ahli geografis dan rata-rata kerjanya kayak gitu. Kerjanya kalau di kamus saya cari itu soal pembangunan atau kita bisa sebut ngecor. Dan nggak masalah. Kalau sekarang kan, kalau dulu itu saya amati ulama-ulama itu selain dia tidak menjadikan ulama sebagai pekerjaan. Kan kalau sekarang kan bisa jadi apa pekerjaannya ustadz, bukan? Ya nggak elok ya, pekerjaannya ustadz itu nggak elok. Ya meskipun pantas kita bayar orang untuk ilmunya pantas, tapi itu tidak pantas untuk dijadikan pekerjaan. Maksud saya, ketika sampean cita-citanya menyalurkan ilmu, sampean harus punya backup keuangan yang mana sampean gak mengharapkan nafkah sampean untuk keluarga dari mengajar. Jadi sampean terbantu untuk ikhlas. Jadi ngajarnya sampean ikhlas karena sampean punya backup penghasilan bukan dari mengajar. Jadi misalnya sampean ngajar gak dibayar, sampean budal-budalai. Ya, budal-budalai. Jadi dia selain menjadi qadhi, selain menjadi ahli sejarah, dia misalnya di sini juga dinisbatkan kepada subki atau orang-orang di daerah yang pekerjaannya soal pembangunan. Wakana lan ono sinten Tajuddin As-Subki iku tolqol lisani, iku wong sing fasih lisani, qawiyal hujjati tur kuat hujai, pendapate, argumennya kuat, intaha tutuk ilaihi maring Tajuddin As-Subki apa qadaul qudoti, apa keputusane pira-pira hakim fisyami ing dalem Syam, sampai karena kuatnya argumennya Imam Tajuddin As-Subki ini, orang-orang atau hakim-hakim Syam itu kalau mau memutuskan hukum itu keputusannya disowankan dulu kepada Tajuddin As-Subki. Sayangnya wa uzilalan dipecat ya, dan pecat sopo Tajuddin As-Subki, wa ta'assobalan nentang alaihi ing atase Tajuddin As-Subki sapa suyuhu asrihi, sapa pira-pira sae mongsone Tajuddin As-Subki, fattahamuhu maka nuduh sapa suyuhu asrihi hu ing Tajuddin As-Subki bil kufri kelawan kufur, wastihlali syirbil, terserah syirbi boleh, syurbil boleh, wastihlali syurbil khamri lan ngalala kene ngombe khamr. Meskipun alimnya seperti itu, tapi pada akhirnya Tajuddin As-Subki ini dipecat dan syekh-syekh pada masanya itu berburuk sangka pada beliau dan menuduh beliau bahwa beliau telah kufur serta beliau telah mengeluarkan fatwa atau pendapat tentang kehalalan meminum khamar. Wa atau lan gowo sapa suyuhu asrihi bihi kelawan Tajuddin As-Subki muqayyadan haleden belenggu, maglulan tegese den belenggu, minasyami saking Syam ila Misra tumeka maring Mesir.
Kemudian Tajuddin As-Subki ini diborgol dan dibawa dari Syam sampai Mesir. Summa ufrija nuli den bebasno sapa anhu sapa Tajuddin As-Subki. Kemudian di Mesir ini dibebaskan. Akan tetapi wa'ada lan balik sapa Imam Tajuddin As-Subki ila Dimishqa maring Damaskus. Fatuwfiya moko den pundhut sapa sinten Tajuddin As-Subki bitauni sebab taun. Apa taun itu? Wabah ya. Kala ngendika sinten Ibnu Katsir ing pengendikan jaro alaihi ila akhirih. Jaro lumaku alaihi ing ngatasé Tajuddin As-Subki minal mihani saking pira-pira cobaan wasyada idilan pira-pira tegese pira-pira cobaan pira-pira hal berat apa ma perkara lam yajri kang ora lumaku apa ma ala qadin ing ngatasé hakim mislihi ya sepadane Tajuddin As-Subki. Sampai-sampai Imam Ibnu Katsir bilang bahwa Tajuddin As-Subki itu merasakan hal-hal buruk yang tidak dirasakan oleh hakim-hakim lainnya. Jadi kalau sampean merasa hidupnya buruk ya, diterpa misalnya 1, 2, 3 cobaan, jangan merasa paling sedih di dunia, jangan merasa paling tidak beruntung di dunia ya, jangan. Ada pepatah Arab, atabquna ala syai'in madho ingkana khairan labakia. Apakah engkau akan menangis pada sesuatu, terhadap sesuatu yang sudah telah dahulu ya. Wallahi, aku bersumpah demi Allah, ingkana khairon, jikalau baik, labakia, dia akan tetap, dia akan bertahan. Kalau gak baik berarti pergi. Ya sudah, santai aja ya. Gitu ya. Ya Faik ya. Oke. Minta soni fihi iku tetap setengah sangking piro-piro karangane Imam Tajuddin As-Subki. Tabaqatus Syafi'iyati utawi kitab Tabaqatus Syafi'iyah Al-Kubra. Utawi kitab Tabaqatus Syafi'iyah iku sittatu ajzain 6 piro-piro juz. Wa ma'idun ni'ami wa mabidun niqami wa jam'ul jawami'i, kitab ini fi usulil fiqhi wa man'ul mawani'i, kitab man'ul mawane, taklikun utawi kitab man'ul mawane iku taklikun iku dadi taklek ala jam'ul jawami'i ala jam'il jawami'i ing atase kitab jam'il jawami wa tausyihit tashih lan kitab tausyih tashih fi usulil fiqhi wa tarsyihut tausihi wa tarjihut tashihi fi fikhi syafi'iyati ing dalam fikih syafi'i. Wal asbahu wan nadhairu lan kitab asbah wan nadhair. Utawi kitab asbah wan nadhair fikhun iku kitab fikih. Wat tabaqatul wusta lan tabaqatul wusta wat tabaqatus sugra lan kitab tabaqatus sugra. Walahu lan iku tetep kaduwe Tajuddin As-Subki nadhomun utawi nadhom jayyidun kang bagus auroda kang nekakno sinten As-Safadiyu. Ustadz saya pernah bilang bahwa kadar orang itu sudah bisa baca kitab atau instingnya kuat baca kitab itu dia tidak salah baca nisbat. Wah, itu sulit sekali ya. Sampean ketemu namanya ulama di di kitab itu sampean mau harokati Sufadi apa Sifadi apa gimana kan nggak tahu kan, nggak tahu. Jadi orang-orang yang bacanya banyak kayak
Abah Solah itu gak usah lihat kamus buat ngarokati ini. Ya, gak usah sedangkan saya masih harus cari ini siapa ini yang benar gimana. Ternyata setelah dicari yang benar As-Sofadiyu. Ba'doha ing sebagiane nadom fi maro salatin ing dalem pira-pira surat. Darots kang mencakup apa maro salat bainahuma ing dalem antarane Tabaqatul Wusta dan Tabaqatus Sughra. Ya, jadi itu sekilas pandang dari biografi penulis ya. Biografi penulis. Ini masuk pembahasannya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asma'i Gusti Allah Ar-Rahmani zat kang moho welas asih ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahimi tur kang moho welas asih ing dalem akhirat bloko. Khutbatul kitabi utawi iki iku khutbahe kitab. Nahmadu muji sapa ingsun ka ing sira. Allahumma ya Allah. Alani amin ing ngatasé pira-pira nikmat yu'dzinu kang nyebabno apa alhamdu apa pujian. Bisdia diha kelawan tambahe ni'am. Wa nusolli lan maca selawat sapa kita ala nabiyika ing ngatasé nabi kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad hadil ummati kang dadi pitudune umat lirasyadiha krana nuduhine Kanjeng Nabi ing umat wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi maqamatit turus maqamat ing dalem selagine jumeneng apa aturusu apa pira-pira lembaran wasuturu lan pira-pira sampul li uyunil alfadi maring pira-pira sumbere pira-pira lafat maqama bayadiha ing dalem enggon jumenenge putih lafat wasawadiha lan irenge lafat Wanadro ulan DPDP sapa kita ilaika maring sira panjenengan Gusti Allah fiman ilmawani ing dalem nyegahe pira-pira penyegah an ikmali jam'il jawami saking nyempurnakno kitab Jam'ul Jawami al ati kang bakal teka min fannayil usuli saking fan lorone usul yakni usul fikih dan usuluddin min fannayil usuli saking fan lorone usul bil qawaidi kelawan pira-pira kaidah al qawaiti kang pasti-pasti kabeh al balighi kang tumeka minal ihatati saking ngeliputi bil aslaini kelawan rong usul mablagha dawil jiddi ing dalem enggon sampe wong kang anduweni semangat ya tekad atau temen-temen wat tasmisi lan tegese temen-temen temenanan alwaridi kang tumeka apa Jam'ul Jawami min zuha imiati musannafin saking sekirane 100 karangan manhalan hale dadi panggonan banyu yurwi kang nyekro-nyekro apa ikilah kitab wayamiru lan marek-marek apa ikilah kitab al-muhitu kang ngeliputi bizubdatima kelawan oai perkara buahnya sesuatu fi sarhayya ing dalam sarah luluh ingsun sarah lurune Imam Tajuddin As-Subki alal mukhtasori ing atase kitab mukhtasar sing pertama sarah kitab mukhtasar sing kedua wal minhaji lan kitab
minhaj ma'a mazidin ing dalam semertani tambahan kasirin kang akeh wayan hasiru lan karingkes apa ikilah kitab Jam'ul Jawame fi muqaddimatin ing dalam kitab ing dalam bab muqaddimah wasab'ati kutubin lan pitu pira-pira kitab. Jadi nanti kita akan bahas 1 muqaddimah dan 7 bab. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu utawi pembahasan utawi iki iku pembahasan fil muqaddimati ing dalam muqaddimah atau pembukaan atau ya pembukaan. Usulul fikhi utawi usul fik iku dalailul fikhi iku pira-pira dalile fikih al ijmaliyatu kang bangsa ijmali. Wakila lan den ucapno apa ucapan utawi usul fik iku makrifatuha iku ngaweruhi dalailul fikhi al ijmali. Wal usuliyu utawi al usuli iku al arifu iku wong sing ngerti biha kelawan dalailul fik. Usul fik itu ilmunya, orang yang paham usul fik namanya al usuli. Wa bituru kistifadatiha lan kelawan pira-pira dalane amreh faidahe pira-pira dalil wa mustafidiha lan wong sing amreh dalil. Jadi dia mengerti akan dalil-dalilnya, dia mengerti cara menggali hukum dalil-dalilnya sehingga dia disebut mustafid. Mustafid itu kalau di bab usul fikih namanya mujtahid. Ya, itu biasanya bab terakhir sendiri. Wal fikhu lan utawi fikih iku al ilmu iku ilmu bil ahkami kelawan pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syara al amaliyati kang bangsa amaliyah al muktasabu kang den alap min adillatiha saking pira-pira dalile ahkam at tafsiliyah kang bangsa tafsili. Sedangkan fikih adalah ilmu tentang hukum syara yang bersifat amali. Ya, jadi sampean apapun pekerjaan di dunia yang bersifat ini amaliyah, kayak sholat, kayak berdagang, hukumnya itu namanya hukum fikih. Wal hukmu lan utawi hukum iku khitabullahi iku khitabe Allah, tuntutannya Allah Ta'ala. Al muta'alliqu kang gumantungan bi fi'lil mukallafi kelawan pekerjaane wong sing mukallaf. Min haitsu innahu mukallafun, min haitsu saking sekirane setuhune wong iku mau mukallafun iku ya ancen wong mukallaf. Jadi khitab Allah itu sasarannya ke mukallaf. Kok ana wong sing wajib salat subuh berarti wonge terkenai tuntutan dari Allah karena dia merupakan seorang mukallaf, seorang yang sudah kebebanan hukum. Kok ono wong gak kebebanan hukum berarti dekne gak mukallaf. Ya, gak mukallaf. Contohnya misalnya kayak arek cilik atau orang yang gak punya akal atau orang yang masuk dalam misalnya itu rufi al kolam. Wis, wamin samalan apa bahasa Jawa ini lali aku. Wamin samalan oleh karena itu ya. La hukma ora ono hukum iku maujud illa lillahi kejaba maring Gusti Allah, kedua Gusti Allah. Wal hus titik. Sulitnya kitab ini tuh enggak titiknya itu bisa koma. Ini titik aslinya loh, titik. Wal husnu lan utawi hal baik, wal kubuhu lan hal jelek. Ya. Bimakna mula amatit tabi'i kelawan makna ne kesesuaiane watek wa munafaratihi lan ora sesuai watek wa sifatil kamalilan sifat sempurna wan naksilan kurang iku akliyun iku iso diakal. Ya, wa bi makna tarattu bidzammi lan kelawan maknane
tikel-tikele apa namanya inoan ada yang kurang itu, wal madhi lan pujian ada yang kurang itu ya, tambahi wal madhi lan pujian ajilan ing dalam dunya wal iqabi lan siksoan ajilan ing dalam akhirat iku syar'iyun bangsa syarak. Ya, ini saya jelaskan sedikit ya mumpung masih awal-awal. Baik dan buruk ya, baik dan buruk itu bisa dipandang oleh dua sisi. Yang pertama baik dan buruk menurut akal dan baik dan buruk menurut syarak. Baik dan buruk menurut akal itu berbeda dengan baik dan buruk menurut syarak. Baik dan buruk menurut akal adalah yang sempurna, yang dilihat gak kurang, yang dilihat bagus. Misalnya apa namanya? Misalnya Rosi iki ganteng ngono ya. Iki baik iki ya. Iso diakal, iso didelok lek Rosi ganteng. Ya. Terus hal-hal yang seperti itu dapat diindra. Tapi baik buruk menurut syarak itu bukan baik dan buruk menurut akal. Ini yang biasanya jadi agama baru. Ya, yang bisa jadi agama baru karena orang-orang itu menganggap semuanya itu harus diakal. Ya. Kita lihat misalnya ya hukum bersetubuh ya secara apa namanya secara akal biasa-biasa saja, baik-baik saja ya, tapi karena ada syarak di situ maka yang misalnya pikiran orang-orang ini adalah hal baik ternyata secara syarak gak baik ya. Jadi beda antara apa, jadi hukum itu pada akhirnya tidak dicetuskan karena wah ini secara pandangan akal baik, secara pandangan akal gak baik, tapi harus melalui proses syarak dulu. Oh ini menurut syarak baik apa enggak. Makanya aslinya kalau misalnya ada orang tanya hukum terus sama orang yang ditanyai dijawab menurut saya, itu salah sudah ya. Jadi harus ada dasarnya, ini menurut kitab apa, menurut hadis apa, menurut Quran apa. Kalau menurut saya itu bukan ya, bukan. Wis paham ya? Wes 30 menit ya. Khilafan halinu yani lil mu'tazilati maring kelompok mu'tazilah. Mu'tazilah itu ngomong kalau misalnya baik dan buruk itu bisa diakal. Jadi ini bisa akal itu bisa dibuat pegangan. Wa syukrul mun'imi lang syukur lan utawi nyuku syukur maring wong sing ngewehi nikmat iku wajibun, atau zat sing ngewehi nikmat iku wajibun iku wajib bisyar'i kelawan syarak lal akli ora akal ya. Jadi itu syukur itu wajib, kewajiban syukur itu wajib bukan karena akal tapi karena syarak. Wala hukma lan ora ana hukum iku mujud qabla syar'i ing dalem sadurunge syarak ya. Jadi ada masa fatro itu namanya qabla syar'i, jadi enggak ada hukum. Balil amru balik utawi perintah iku mauqufun den kandekno ila wurudihi maring tumekone perintah. Wa hakamat lan ngukumi sinten al mu'tazilatu sinten mu'tazilah al akla ing akal. Fa illam yakdi mongko lamun ora ngukumi opo akal fasali suha moko utai pendapat sing ketelu lahum kaduwe mu'tazilah iku al waqfu iku kandek anil hadhari saking nyegah wal ibahati lan ngewenangno ya. Jadi kalau menurut kita misalnya hukum itu harus ada tendensi syaraknya, sedangkan mu'tazilah itu bermain dengan akalnya. Tapi kalau akal pun tidak bisa memutuskan sebuah hukum, maka si Mu'tazilah ini diam, memilih sikap diam, tidak menghukumi apa-apa. Kalau di Basul Masail namanya mauquf. Maksudnya mauquf apa? Gak ada keputusan. Entah dia menyegah atau dia memperbolehkan. Titik. Waswabu utawi sing bener iku imtina'u taklifi, iku kecegahe taklif, kecegahe beban melakukan sesuatu. Taklifil ghafili, kecegahe taklife wong sing apa? Lali
wal muljailan wong sing terpaksa terpaksa wal mukrihi lan kepeksa ya. Jadi ini saya belajar tadi ini ada yang unik antara perbedaan antara ghafil, mulja sama mukroh. Ghafil itu adalah orang yang di satu saat dia lupa, dia tidak tahu hukumnya. Iya kan? Namanya lupa berarti dia nggak tahu hukumnya. Awalnya tahu, terus lupa, nggak tahu, terus bisa ingat. Nah, orang yang ghafil ini nggak kebebanan hukum. Kalau mulja itu orang yang terpaksa kamus-kamus terpaksa, tapi ini mungkin diartikan tidak sengaja ya, orang yang tidak sengaja. Mulja ini lebih cocok diartikan tidak sengaja. Kalau mukroh itu terpaksa. Orang mulja itu orang yang tidak sengaja, orang mukroh itu sengaja. Misalnya gini, ada orang misalnya terpeleset, kemudian nggak sengaja menimpa seseorang dan kemudian orangnya meninggal yang ditimpai. Ini orangnya ini bukan mukroh, bukan terpaksa, tapi orangnya tidak sengaja. Karena dia tidak sengaja membunuh, maka dia tidak terkenai konsekuensi pembunuhan. Ya, tidak terkenai konsekuensi pembunuhan. Kalau mukroh itu orang yang dipaksa. Ya. Gak popo kamu batal puasa, gak popo kamu ke Cakbes siang-siang, pokoknya dipaksa ya. Kalau gak ke Cakbes, saya bunuh. Misalnya aku ngomong Rosi, Ros kon saiki nang Cakbes, mangan saiki, lek gak tak pateni. Si Rosi gak punya power, ya akhirnya dia nurut aja. Dia puasanya batal, gak berdosa karena dia terpaksa. Wis. Wakada al mukrihu ala sahih ing atase qaul sahih. Walau alal qatl lan senajan mukri iku ing atase qatl atau mateni. Wa ismul qatili lan utawi dosane wong sing mateni iku li isarihi nafsahu. Iku krana li isarihi iku krana lebih mengutamakannya pembunuh nafsahu maring awak dhewene. Jadi kenapa membunuh ya, kalau ada kasus pembunuhan, kenapa si pembunuh itu dapat dosa? Iya, karena dia lebih mengutamakan dirinya sendiri daripada orang yang ia bunuh. Dosanya itu karena itu. Wa ta'allaqu lan gumantungan apa al amru apa perintah bil ma'dumi kelawan perkara sing ora ana, ta'alluqon kelawan ta'alluq kelawan ketergantungan maknawian kang bangsa maknawi. Khilafan halin nulayani lil mu'tazilati maring mu'tazilah fa'inik tado mongko lamun natrapi apa al khitabu apa khitab al fi'la ing pekerjaan iktidoan kelawan tuntutan jaziman kang teges faijabun mongko iku wajib. Maka apabila ada khitab Allah, perintah Allah yang mengisyaratkan untuk melakukan sesuatu dan ini adalah kuat, maka ini dinamakan wajib. Au ghairu jazimin atau mengisyaratkan melakukan sesuatu tapi tidak kuat, fa nadzbun maka iku sunnah. Awit tarka atau mengisyaratkan meninggalkan sesuatu jaziman hale teges, fatahrimun maka iku haram. Atau mengisyaratkan meninggalkan sesuatu ghairu jazimin tapi ora mantep binahyin kelawan larangan maksusin kang den khususno fakarohatun moko iku aran karoha au bi ghairi maksusin atau ada nahi tapi gak maksus fa khilaful aula moko iku aran khilaful aula awit takhyira atau feneng al fi'la awit takhyira utawa natrapi atau menyuruh kepada kebebasan memilih fa ibahatun moko iku aran ibahah wa in warada lan senajan lamuno tumeka apa khitab sababan hale dadi sebab wasyarton lan dadi syarat wa mani'an lan dadi manek wa sahihan lan aran sah wa fasidan lan dadi fasad
fawadun moko iku aran hukum wad'i. Yang lima di awal yang wajib apa sunnah, haram, apa nama makruh, khilaful aula sama mubah itu namanya hukum taklifi, dan yang ini sebab syarat manek soheh dan fasid itu namanya hukum wad'i. Waqad urifat lan teman-teman dan kawaru ya apa hududuha apa pira-pira pelanggarane kabeh pira-pira hukum mau, hukum wad'i lan hukum taklifi. Wal fardu lan utahi fardu wal wajibulan wajib iku mutaradifani iku sinonim karone khilafan halenuyani li Abi Hanifata maring Abi Hanifah. Wa huwa utawi khilaf iku lafdiyun iku khilaf lafdi tok, khilaf yang hanya bersifat lugawi saja. Wal mandubulan utawi sunnah, wal mandubulan utawi mandub, wal mustahabbulan utawi mustahab, wa tatawwu lan tatawwu, wa sunnatulan sunnah kabeh ku artine sunnah iku mutaradifatun iku sinonim. Khilafan halenulayani liba di ashabina maring sebagiane pira-pira ulama kita Syafi'iyah, wa huwa utawi ikilah khilaf lafdiyun iku khilaf lafdi pisan. Wala yajibulan ora wajib apa mandub mustahab tatawwu sunnah mau iku bisyuru'i kelawan syuru'. Jadi ketika sampean sholat sunnah, hal sunnah itu tidak wajib untuk diselesaikan. Jadi misal sampean kalau sholat fardu, sampean takbiratul ihram, sampean itu memiliki kewajiban untuk meneruskan sholat fardu ini sampai salam. Ya, tapi kalau ibadah sunnah, sampean gak berkewajiban ketika sampean memulainya. Jadi misalnya sampean puasa sunnah, kok jam 09.00 gak kuat godaan cakbas, sampean oleh nang cakbas. Maksudnya gak wajib diterusno. Gak wajib diterusno. Lek salat lek perkara-perkara sing fardu wajib diterusno, lek perkara sing sunnah gak wajib diterusno. Wala yajibulan ora wajib apa sunnah mau bisyuru'i kelawan mulai ibadah ngono ae. Khilafan halenuyani li Abi Hanifata maring Abi Hanifah. Lek Abi Hanifah ngomong wajib, salat sunnah harus diterusno sampai mari. Wa wujubu itmamil haji. Lah ono permasalahan. Lek misale sunnah iku gak wajib diselesaikno tapi kok itmam haji harus diselesaikno, padahal itmam haji ku sunnah. Wa wujubu itmamil haji lan utawi wajibe nyempurnakno haji iku li anna naflahu krana setuhune sunnane haji iku kafardi kaya fardune haji. Ternyata sunnahnya haji itu posisinya sama fardunya, maka wajib itmam. Niatan ing dalam niate wa kafaratan ing dalam kafaroe wa ghairuhuma lan liyane niat lan kafaroh. Wasababulan utawi sebab iku ma perkara yudofu kang den sandarno apa al hukmu hukum ilahi maring malit ta'alluqi krana onone gumantungan bihi kelawan ma min haitsu innahu saking sekerine setuhune sebab iku mu'arrifun iku perkara kang ngeweruhna atau ngeweruhaken lil hukmi maring hukum aw ghairihi utawa liyane hukum. Wa syartu lan utawi syarat iku yakti bakal teko apa syarat pembahasane engko anae. Wal mani ulan utawi manek atau perkara sing nyegah iku al wasfu iku sifat al wujudiyu kang bangsa wujud, az-zahiru kang zahir, al mundabitu kang gebak apa ya? Ya kang gebak, al mu'arifu kang nuduhno nakidul hukmi ing batale hukum. Kal ubuwati kaya status bapak anak fil kisosi ing dalam kisos. Jadi misalnya ayah membunuh anaknya, anak membunuh ayahnya, kalau secara hukum kalau pembunuhan itu dibalas kisos. Kalau sampean membunuh ya sampean nanti dikisos. Tapi adanya kewajiban kisos ini bisa gugur karena adanya manek atau adanya pencegah. Penyegah itu apa? Penyegah adalah sebuah sifat yang bersifat wujud, dohir, yang sudah jelas cakupannya, yang bisa memberikan kita pengetahuan bahwa hukum itu bisa batal. Jadi hukum yang awalnya
wajib dikisos karena misalnya yang membunuh ayahnya sendiri atau anaknya sendiri, maka gak wajib dikisos. Wis. Wasihatu utawi sah iku muwafaqatu dzil wajhaini iku cocoke perkara sing anduweni wajah loro asyara ing syara. Isine dzil wajhaini itu pertama muwafaqatu syara atau mukhalafatuhu. Jadi lek misale berkesesuaian dengan syarak maka sah, ketika tidak sesuai dengan syarak maka tidak sah. Wakilalan dan ucapna apa syarak apa sihah fil ibadati ing dalam ibadah utawi sihah iku iskotul qada iku gugure qada. Jadi lek sampean salate wis sah sampean gak usah qada. Jadi kenapa apa itu sah? Sah adalah sesuatu yang menggugurkan qada. Wa bisihatil aqdilan sah sah tapi ing dalam sae akad iku tarot tubul asari iku apa? Tercapainya konsekuensi akad ngono ae ben gampang. Tercapainya konsekuensi akad. Jadi ketika misalnya jual beli sah maka konsekuensinya uangnya jadi punya penjual, barangnya jadi punya pembeli. Lek gak sah barangnya tetep tek penjual, uangnya tetep tek pembeli. Wis. Wabil ibadati ya wasiha ing dalam kelawak ing dalam ibadah iku wal ibadatu iku sing bener ya. Yang sing bener ibadatu ae. Wal ibadatu lan utawi ibadah ijzauha iku utawi nyukupine ibadah atau sae ibadah ai kifayatuha tegese nyukupine ibadah iku fi sukuti ta'abudi ing dalam gugure kewajiban ibadah. Wakila lan den ucapna apa ucapan iku iskotul qada. Wayah tasulan den khususna apa al ijza'u apa nyukupi apa sah bil matlubi kelawan perkara kang den suprih. Wakila lan den ucapna apa ucapan den khususna bil wajibi kelawan perkara sing wajib tok. Jadi cukup sholat itu cukup dengan melakukan sesuatu yang wajib saja. Sampean misalnya gak mau doa iftitah, sholat sampean tetap dianggap sah. Wayuk sampean gak sendakep sah apa enggak? Ngene sholat ini Allahu Akbar. Sah apa gak? Sah ya, karena apa? Ngene iku meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri cuman sunnah. Wis. Semakin ngerti semakin gak gampang nyalahno. Ya ngono iku. Wa yuqabiluha lan bandingi ya atau antonimnya sihah. Wa yuqabilu lan bandingi ha ing sihah apa albutlanu apa batal. Wa huwa utai batal iku alfasadu iku ya batal. Khilafan halin wayanani li Abi Hanifah maring Abi Hanifah. Wal ada'u utawi ada iku fi'lu ba'di ngelakoni swiji-wiji. Wakila lan den ucap ngelakoni sebagian. Wakila lan den ucapna apa ucapan utawi ada. Apa yang dimaksud sholat ada, apa yang dimaksud ibadah ada? Ibadah ada adalah melakukan sebagian atau kullima ngelakoni seluruh ibadah dakhala kang manjing apa waktune ma dakhala kang manjing apa ma waktahu ya waktahu ing waktune ma qabla khurujihi ing dalem sadurunge metune waktune ma. Jadi melakukan, jadi ada dua pendapat. Kapan sholat itu bisa dikatakan sholat ada bukan sholat qada? Ketika sebagian sholatnya itu masuk pada waktu. Misalnya sampean subuhe telat krono kudu adus sik. Jadi kurang 2 menit sampean takbiratul ihram, mari ngono manjing srengenge wis misalnya terbit. Nah, sampean niku masih disebut ada menurut pendapat yang pertama yang ngomong sampean cukup melakukan sebagian ibadah saja. Tapi pendapat kedua ngomong ada itu ibadahnya itu seluruhnya harus ada di satu waktu. Wis. Wal muadda lan utawi muadda, apa itu muadda? Muadda adalah iku perkara fuila kang den kerjakno apa ma. Jadi muadda itu nama pekerjaannya. Jadi salat subuh ada namanya muadda. Salat duhur duhur ada namanya muadda. Wal waktu lan utawi waktu iku az-zamanu iku mangsa al muqaddaru kang den kira-kirana apa lahu apa maring zaman syar'an ing dalam syara'i mutlakon kelawan mutlak. Wal qada'u
utawi kodok. Tadi ada, sekarang ada kodok. Iku fi'lu kulli, iku nglakoni sekabehane, wakila ba'di nglakoni sebagiane perkara, kharaja kang metu apa ma waqta adaihi ing dalem waktu adae ma. Ya, jadi kapan disebut kodok? Ketika sampean melakukan sholat subuh di luar waktu. Itu menurut pendapat yang pertama. Menurut pendapat yang kedua, melakukan sholat subuh di sebagian waktu, melakukan sholat subuh di rakaat keduanya subuh di luar waktunya, itu sampean sudah termasuk kodok. Wis. Terus aduh, ini apa ya? Istidrakan karena nyusuri 5 paling perkara sabaka kang wis dhisik sabaka kang wis dhisik lahu maring ma apa muqtadin apa perkara kang natrapi lil fi'li maring penggawean mutlakon kelawan mutlak. Wal maqdiyu utawi al maqdi iku al maf'ulu iku pekerjaan yang dilakukan. Jadi salat subuh kodok namanya al maqdi. Wal i'adatu utawi i'adah iku fi'luhu iku ngelakoni ibadah atau ngelakoni perkara fi waktil adai ing dalam waktu ada. Kila dan ucapakan apa ucapan li khalalin karena apa nih? Wal i'adatu fi'luhu fi waktil adai kila li khalalin karena ono cacat, wakila li udrin karena ono udur. Ada kodok, ada i'adah. I'adah itu apa? I'adah itu melakukan ulang ibadah yang telah kalian lakukan sebelumnya. Sholat subuh ping loro. Ya. Alasannya bisa karena wah kayaknya tadi kurang sah deh. Atau karena ada udur. Ya, misalnya ada lagi, misalnya teman sampean enggak pernah pot sholat jamaah. Sampean wis sholat. Koncone sampean gak nemu kanca maneh. Nah, jadi sampean dikongkon koncone ayo konconi aku, gak apa-apa iki. Ya, misalnya sampean ngongkon koncone sampean meneh salat duhur. Iki salat duhur sing statusnya wajib tapi hukumnya sunnah. Ya. Salat apa yang statusnya wajib tapi hukumnya sunnah? Salat ada. Nah, jawabannya salat ada. Fa sholatu maka utawi salat al mukarraratu kang den bolan baleni iku muadatun iku salat iadah. Wal hukmu tawi hukum asyariyu kang bangsa syara intagoya lho lamun ubah apa hukum ila suhulatin maring gampang li udrin krana udur ma'a qiyamis sababi ing dalam semertani jumenenge sabab lil hukmi maring hukum al asli kang bangsa aran farukhsatun maka iku rukhsah. Ketika ada hukum kok statusnya itu berubah dari yang awalnya berat ke ringan maka namanya rukhsah. Ka aklil maitati koyok mangan batang ya. Wal qasri lan ngosor salat wassalami lan pesen ya. Pesenan, akad pesenan. Wa fitri musafirin lan apa jenenge bukoe atau mokele wong sing musafir la yujhidu kang ora mayahno hu ing musafir apa asomu saum. Jadi musafir itu meskipun gak capek boleh mokel. Ya. Wajiban iku wajib wajiban iku wajib wa manduban utawa sunnah wa mubahan utawa mubah wa khilafa aura utawa khilaful aula. Wa illa lan lamun ora lamun perubahane ini tidak merubah dari berat ke ringan maka namanya hukumnya azimah. Ya, azimah. Jadi hukum ada dua, hukum azimah dan hukum rukhsah. Hukum azimah adalah hukum yang tidak ada perubahan. Ya, ini kalau pengetahuan awam tidak ada perubahan. Kalau rukhsah ada perubahan dari berat ke ringan. Mas, terus ya apa lah kalau ada perubahan dari ringan ke berat? Ya, namanya azimah juga. Ya, namanya azimah juga. Misalnya apa? Larangan berburu di haji. Ya, kan awalnya kita biasa-biasa aja boleh berburu. Ternyata pas haji gak boleh berburu. Kan itu berarti merubah yang ringan ke berat. Yang ringan ke berat namanya juga azimah. Wa dalilu tawi dalil iku ma perkara yumkinu kang mungkin apa atawasulu apa sampai bisa hihin nadori kelawan sae peninggal fihi ing dalem ma sampai ila matlubin maring perkara kang den suprih khabariyin kang bangsa kabar. Wahtalafalan berbeda
apa sapa aimatuna sapa pira-pira imam kita halil ilmu ana ta utawi ilmu iku halil ilmu ana ta utawi ilmu akibahu ing dalem akhire ilmu iku muktasabun iku perkara sing den kasab sing den usahakan titik wal hadu utawi batasan. Ini definisi. Apa itu definisi? Ini definisinya definisi ya. Wal haddu utawi definisi iku al jami'u perkara sing ngumpulno, al mani'u tur perkara sing mengecualikan, wa yuqalu lan den ucapno apa ucapan al haddu utawi had iku al muttaridu iku perkara sing kelaku atau al munakisu perkara sing berkebalikan. Nah, kalau al muttarid ini al-mutarid itu ada had dulu terus ada mahdud. Misalnya ada definisi dulu baru ada barang yang didefinisikan. Jadi definisi itu ada sebelum barangnya. Kalau munakis itu ada barang dulu terus kita definisikan. Wal kalamu utawi kalam fil azali ing dalam wal kalamu utawi kalam fil azali ing dalam masa azali, zaman sebelum adanya zaman kila den ujab napa kalam apa ucapan layu sama ora den arani apa kalam fil azali khitoban ing khitab wakilalan den ucapno apa ucapan utawi kalam iku layatanawau ora kebagi-bagi wan nadru lan utawi pikiran al fikriyu kang bangsa wan nadru lan utawi pandangan al fikriyu kang bangsa pikiran al muaddi kang nekakno apa nadhur al fikr ila ilmin maring ilmi audonin utawa don iku al muaddi astagfirullah khabari al muaddi ya. Wal idrakulan utawi penemuan bila hukmin kelawan tanpa hukum iku tasawurun iku cuman gambaran. Penemuan tanpa hukum iku adalah gambaran. Wa bi hukmin lek penemuan ana hukume iku tasdikun iku pembenaran. Terus wa jazimu lan utawi penemuan adanya dan ada hukum dan mantep wa jazimu utawi mantepe iki ya berarti ya mantepe hukum allazi kang layak balu ora nerimo apa allazi atau goyuro ing perubahan iku ilmu. Lek misale penemuan hukum ini gak bisa gak bisa diganggu gugat baru statusnya berubah menjadi ilmu. Wal qabilu lek misale masih bisa dipertentangan iktibarun iku rupa iktibar sahihun kang sahih intobako lamun sesuai. Fasidun iku fasid iku salah ilam yutobik lek gak sesuai. Wa ghairul jazimi lek misale penemuan yang ada hukumnya ini tapi tidak mantep dzonnun iku cuma dzon wa wahmun lan wahem wa syakun lan syak li annahu kok iso dibagi telu li annahu krana stune iki mau imma rajihun ana kalane pendapat sing unggul wa marjuhun atau pendapat sing gak unggul musawin utawa padha. Lek dzon iku pendapat sing unggul, wahm iku pendapat sing gak unggul, syak iku padha. Wal ilmu utawi ilmu, qala dawuh sapa al imamu sapa Imam Ar-Razi iku daruriyun iku bangsa pasti. Summa qala nuli dawuh sapa Imam Ar-Razi huwa utawi ilmun iku hukmu zuhni iku oleh weruhe ati al jazimu kang mantep al mutabiku kang sesuai limu jibin maring penyebab. Jadi sesuainya hati secara mantap dengan apa yang menuntut itu namanya ilmu. Wakila lan den ucapna apa ucapan huwa utawi ilmu iku daruriyon iku daruri fala yuhaddu moko ora iso dipelanggeri. Jadi apa itu ilmu? Ada yang ngomong ilmu itu gak bisa didefinisikan. Wa qala lan dawuh sapa Imamul Haramain sapa Imam Haramain utawi ilmu iku asirun iku angel. Yo, angel wis. Gak iso didefinisikan ya asirun iku angel. Farra'yu maka utawi pendapat sing bener iku al imsaku iku meneng wae antakrifihi saking mendefinisikan ilmu wis enake meneng wis ya. Pokoknya kaya awake dhewe. Sumakala nuli dawuh sapa al muhakkikuna sapa pira-pira ulama ahli tahqiq dawuh utawi ilmu mau iku layatafawatu. Jadi khobarnya ini mubtada'nya di sini itu banyak sering dibuang ya. Kalau enggak baca sarah itu sulit. Layatafawatu iku
ora berbeda-beda, tidak saling pot-potan. Wa innamat tafawutu angin pastine utawi perbedaan iku mau bikasril muta'alliqati kelawan akeh keterkaitan. Jadi karena ilmu itu cabangnya banyak, berkaitan dengan apa saja, makanya sulit untuk mendefinisikan. Wal jahlu utawi bodoh iku intifaul ilmi. Lek ilmu mau ngerti, lek jahlu iki bodoh. Wal jahlu iku utawi bodoh iku intifaul ilmi iku ora onone pengetahuan bil maksudi kelawan perkara sing dimaksud. Wakilalan dan ucapna apa ucapan utawi jahil iku tasawwurul maklumi, menggambarkan perkara yang diketahui ala khilafi hayatihi ing atase nulayani keadaane maklum. Wes, jadi jahil ini kalau ilmu kan pasti ya. Kamu dikatakan tahu ketika kamu memang benar-benar tahu. Ini ada tingkatannya kan di atas kan. Ketika kamu dikatakan benar-benar tahu maka kamu disebut ilmu. Ketika pengetahuanmu itu pasti disebut ilmu. Ketika pengetahuanmu pasti dan bisa diuji, lek gak bisa diuji, gak bisa diganggu gugat, itu ilmu. Lek bisa diuji dan benar, itu namanya tasdek. Lek bisa diuji, sahih ya sahih. Lek bisa diuji tapi salah, itu namanya fasid. Lek gak pasti, gak mantep, pengetahuanmu gak mantep, namanya dzon. Pengetahuanmu gak mantep temen, jenenge wahem. Pengetahuanmu sik ragu-ragu, namanya sak. Lek jahil apa? Lek ketidaktahuan adalah tidak adanya pengetahuan untuk mendefinisikan sesuatu. Misalnya Rosi ditakoni, ya apa bentuknya arek wedok iku? Rosi gak pernah delok ya, gak ngerti jadi. Gak pernah delok arek wedok jadi gak ngerti Mas. Iki jenenge jahil di definisi yang pertama. Ya, atau jahil di definisi kedua. Di definisi pertama itu tidak memiliki pengetahuan sama sekali. Lek definisi kedua memiliki pengetahuan tapi salah mendefinisikan. Wakilalan dan ucapna apa ucapan utawi jahil iku tasawwurul maklum ala khilafi hayati, tapi berbeda dengan kenyataane. Gajah iku piye, Ros? Oh, gajah iku bentuke cilik, Mas. Wah, salah iki berarti. Masuk heng keloro. Wasahulan utawi lali iku adzuhulu iku lali anil maklumi ing atase perkara sing maklum. Pirang lembar wis? Ros. 1 2 3 4 4. Oh iya, 4-nya lembar, 4 lembar ya. Berapa halaman? 1 2 3 4 5. 5 nanti dicoba subuh ya. Misalnya subuh kuat 5 ya berarti 5. Lek enggak ya isae 6 tapi itu subuhe mek 3 ngono ya. Yes. Ya mungkin itu saja ya. Ya agak terburu-buru emang, gak bisa jelaskan panjang lebar. Tapi misalnya teman-teman mau diskusi di luar ini boleh hubungi saya aja. Misalnya saya ada salahnya langsung tegur aja setelah saya misalnya balik terus mau ngajak diskusi, gak apa-apa. Bebas, saya terbuka untuk itu. Oke, mungkin cukup sampai sini. Mas'alatun al-hasanu al-ma'dunu wajiban. Wallahu a'lam liridho ilahi ta'ala. Al-Fatihah.